Oke, teko meneh ning videoku iki ya. Nah, saiki videoku tentang pantai sing paling apik ditekani. Ya apa kuwi pantai paling apik, tapi ojo lali di-subscribe, like, komen, bunyikke loncenge. Oke. Boloku sing lagi do renang rene. Iki contone. Number 5. Pantai Raja Ampat di Papua Barat. Nah, ning Papua iki ora terkenal wong sing ireng-ireng barang lho. Ning yo terkenal saka pantene sing sahdu delengono. Kowe cara nyegur kono kuwi lak yo Yung. Surgane donya mbok pek dewi. Pantai iki pancen kudu mbok tekani, matono iwak-iwake sing enek jero. Wah, mantep tenan. Iki iwak cara kok ke akuarium malah. Yung. Apa kon apik tenan? Kowe malah melu nyegur sisan, saya apik. Number 4. Enek meneh pantai Dreamland enek Bali ya. Iki sing pantai paling terkenal ning Bali, pantai Dreamland. Nontone turis-turis weleh apa meneh nonton pantene iso-iso nggih omah enek pinggir tebing kowe walah deleng ngono. Wah sahdune kaya ngono iki wajib mbok tekani tenan ben ora sepantengi perlu piknik barang. Deleng ngono kuwi saking apike main ski enek ndur pasir wi iso rasah ning banyu. Suwe-suwe nek ndur kricak apa ning lahar malah luwih apik kuwi. Aduh. Scream your name. Hello, do you need me before I fade away? Is this a place that I call home to find what I've become? Walk along the path unknown. We live, we love, we lie. Deep in the dark, I don't need the light. Pokoknya aja lali di subscribe terus gene sego rasa. Number 3. Pantai Nihiwatu enek Sumba. Wah, pantai iki arang dijamah wong. Iki isine wong pedalaman isek murni. Delengi vila-vilane apik. Wah, cocok kanggo bulan madu. Nah, iki kanggo kanca-kanca sing lagi arep berkembang biak. Nah, moro ning rene. Pantai Nihiwatu. Cocok tenan.
Number 2. Pantai Tanjung Bira, Sulawesi Selatan. Wah, iki sing perlu ditekani meneh yo Sulawesi Tanjung Bira. Pantene wah nikmat kanggo renang. Pantene isih asri, isih alami. Pantai iki cocok kanggo keluarga lur. Isoh mbahmu, isoh mbakmu, isoh lekmu, kabeh dijak mrene. Sing penting sangune ya. I remember the ocean. Memories die out too hard. We set down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So we laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. Number 1. Pantai Bunaken Manado. Wah, iki pantai terakhir iki yang perlu kudu ditekani. Banyune wis jan persis kaya kaca dhuwur sirah. Dadi nek kacane disunggi, aduh. Ha iki deleng ngono pantene. Wis warnane ijo. Pemandangane oke. Cewek-cewek iya seksi Bunako mantap tenan. Oke kanca-kancaku sing lagi do pit-pitan, do dolan-dolan, aja lali subscribe channelku iki Sego Rasa.